Halo friend, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih kalian kula friend lan simbok. Oke friend, jenenge simbok ki mbuh manusia piye. Masalahe poso friend. Iki wis jam piro Mas? Jam 4. Wah, biasanya wong lak jangankan sing tuwek ya, sing lemes-lemes e. Wonge sik aktivitas friend. Wong iki sik apa ya? Sik jos aktivitas e. Mari nganu friend. Apa sih friend tak sambil nutup lawang friend. Oke, ya golek friend delok maksudnya. Rantang atus mbak? Rantang atus surup lho. Ya friend wong sih jan beh. Aktivitasnya jas friend kita nggih karak kok. Karak teko anu friend apa jenenge sego gendurenan. Berkat turane berkat nang kae. Iki karak friend. Ayo wong. Bukane friend wong balik tak kira wong isih urung anu. Kon laut biasa angel friend. Dah kita semari obong-obong ya friend. Suasana kemebul. Awan itu kenyamanan friend. Aduh. Mari saya di kandang gua bias friend. Oke. Sarang ini ya rada mening. Kayak wong balik. Aduh. Potong toh. Ya Allah. Alhamdulillah. Aduh. Pirane angin tuh ya. Ora pereng nih empalnya. Apa? Anu nih karak. Ora jadi didremen. Apa? Ini mas garing deh tanah ini. Sampah. Banyune wis bek kepurung. Delok isik. Bang saiki. Panis ya friend. Banyunya. Ini kurang hati Facebook ya bang. Banyu kalau kurang hati Facebook ya Allah.
Ki panase rapati nganu ya panas udan. Ya kencang atus on. Pren tak jak ngerepi wedhus. Padahal pren ngira aja kenyeh. Ya urung ning desa sing ngene iki pren. Pen-pen wedhus. Nek patuku sapi ya sapi, iki berhubung ra kuat ya wedhus pren. Bar iki bocah sita iki. Oh, sik pen tak ngipuk. Reget ya, Pren. Nah, ngipuk resek, Pren. Buruk, Pren. Mari. Apa kowe? Kira pulang kowe? Nak makan ya? Mama, kok hilang kamu? Kamu kok hilang? Mama, pulang. Ayo masuk rumah ya. Ayo masuk rumah ya. Nek le. Beli ya. Balik ke sini omah dengan jero. Ini bawon ucul. Ayo ucul. Di kita waduh, lah kae le bestimu sik. Nyekangkang kae bestimu kae. Ini bestimu. Ya kowe. Wih. Oke, Pren iki arep toto-toto adus, Pren. Wis sampean kabeh doa atus sepurung persiapan teni buka, Pren.